Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bu, kula nyuwun sewu menawi kula kersa nyuwun pirsa setunggal kali bab warung kopi punika kados pundi. Selamat pagi Pak, Bu. Permisi, apakah saya boleh bertanya sedikit tentang warung kopi ini? Boleh. Sampun pinten taun utawi wulan panjenengan ngasta dados penjaga warung kopi punika? Sudah berapa tahun atau bulan Bapak atau Ibu bekerja sebagai penjaga warung kopi ini? 2 tahun. Saben dinten jam pira warung punika wiwit buka lan nutupe? Setiap hari pukul berapa warung ini mulai buka dan tutup? Jam 8 sama jam 12. Punapa ingkang dados menu paling remen dipun pesen dening para pelanggan? Apa menu yang paling sering dipesan oleh para pelanggan? Kopi hitam, kopi susu, mie. Kados pundi tanggapan panjenengan bab para pelanggan ingkang asring rawuh mriki? Bagaimana pendapat Bapak atau Ibu tentang para pelanggan yang sering datang ke sini? Api-api. Napa wonten bedanipun rame pelanggan nalika dinten biasa lan dinten akhir minggu? Apakah ada perbedaan ramai pelanggan antara hari biasa dan akhir pekan? Biasanya nek dino Senin kurang sepi, sing rame ku dino Sabtu ambek Minggu. Kados pundi panjenengan jaga rasa kopi supados tetep sae lan dipun remeni pelanggan? Bagaimana cara Bapak atau Ibu menjaga rasa kopi agar tetap enak dan disukai pelanggan? Kita bantu delok ukuran pahit, pedih. Jaluk pelanggan sing ukurane lho Mas. Punapa tantangan utawi kesulitan ingkang asring panjenengan alami nalika nyambut damel mriki? Apa tantangan atau kesulitan yang sering Bapak atau Ibu alami saat bekerja di sini? Tantangan. Nek kene iki Mas gak kena jadi panganan sing basah-basah paling kering. Kopi nek rujak bakso ngono wangel Mas kene iki. Ibu kalau penggawean kene iki gak ono wong paten jajan. Punapa harapan panjenengan tumrap warung kopi punika ing tembe wingking? Apa harapan Bapak atau Ibu untuk warung kopi ini ke depannya? Biar sukses